Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, Bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi ketemu sampean tenan. Mila. Tenan kuwi serius. Aku rumah saku ki pas. Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? Fakta, aku sumpah pocong wani lek iki, tenang. Aku tawar mayang neng ndi buke sing Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku turu neng mobil. Aku turu rumah sakui sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi nggugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku ya tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah opane, Pak? Atiku gumrega mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya, Pak ya. Ngono kuwi. Kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Jan bocah-bocah. Kok ndak cipika-cipiki? Sini no, mosok bapake kon rono. Dalang arep cenanangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat wong ya anake dhewe. Ngeri ya Pak iki to. Ayo timbangane diambung codot-codot ambungi dhewe. Nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono, Bapak Ibu Harsono Eli. kalian Ibu Eli. Ibu Eli kenapa? Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Hotel Mercure ini. Betul, juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki mau to Pak, tanggapan niki mau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Heeh, ning aku bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus dike ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak. Kan malah enek jebore. Oh, nengken kamar mandi satpam. Jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kaya padake ngono kuwi. Kok mosok. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim, karo Jenderal Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi, Wali Kota ing Madiun, Bu Maidi kepareng rawuh niku piyaine. Nggih. Omong ono kuwi petuk karo Pak Maidi kon nanggap wayang dhewe ngono ya. Bulan depan tirase Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pripun Bu? Oh, habis lebaran Pak. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wong ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara. Wo, berarti apa Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben disekseni wong akeh, Pak. Terus? Sida ra sida ben urusane, Pak. Lah kok lek ra sida Pak Maidi karo Ibu ya malah izin lho piye. Awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omahe Pak Maidi. Ade tanggap wae ning kono pentas. Ade pentas dhewe, Pak. Lah terus sing bayar sapa? Alah keri Pak lek kowe. Engko lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Liane masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih ngaturaken. Kalau Bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho, deludak nanti tekan mburi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to.
Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar semoga mendunia. Semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, saged munggah haji, saged to Piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. oh kok iso Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek ora. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih Pak. Iya. Wong wis kok Singapura barang koe. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh to. Heeh. Sing anyele aku mau lho. Lah nek Napa? palang sepur to uwi iki nutup. Iki mobilku nang kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Kono kuwi lho mau anyelne aku iki iso Wah. liwat mburiku iki piye? Da Madiun ini kota yang maju loh, Pak. Oh to. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo kuwi hiasan yo, Nduk, ora. Nggih. Heeh. Ya saiki nembang Cahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suara. Sing alus riyen nggih. Halus wae ning engko bar langgam kena dindandukne ngono lho, tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih, nggih. Nggih. Mengke di versi C ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh iya Bawani jelas. komplit bawa no no. sampean eman-eman ora bawa. Nggih. Ayo. Niki Dasare. bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu Sapa, Dok? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem, Nduk, aku isane ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa-apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Wah, delon awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo nggih. Ya Nduk, Niken Salindri ya. Timen buta yang ram cahyane roka eksit Nimas mesti kaning jantung kanyakang saking dahar Sa salwireng-reng nambang beksa waska cakep Lin linambaran jiwa tama terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti. Iwan tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri, suara emas dari kota Kediri. Ayo.
Jos nduk pindah rono men seneng. Jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean ning kene sampean wis semua to, Pak, tak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Kuwi nyandi adoh men iki. Niki tanggane mriki. Ah, ning kono iki men penggemare sampean iso seneng. Kuwi lho ting ceruwentel kamera iso ceruwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoko mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoko mana suaranya? Sinden mana suaranya? Pak Cahyo mana suaranya? Cita-citane jenengan dadi niku, Pak? Hah? Apa? Dadi guguk. Sapa? Jenengan. Yo ora ngono kuwi. Tidak boleh loh, Pak. Lah enak apa ora to Pak guguk iki? Ya ndak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni berarti tayu mangan ngono. Berarti tahu mangan. Lambene ora. Ya Niken Salindri langgam sarambahan terus dijaranke. Wah iki top iki. Mangga. Dados, Duk. Yuk. Mendunia Niken Salindri. Aduh. Boleh keringet kayu.
Luar biasa, terima kasih ya. Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Ngilek rawuh ning kene kabeh ora cukup.